butuh bisa mukti menang Bratayuda biasa batra rasate mesti kasih kandi Niki matur guyu panuwun. Kunjuk wonten ngarsanipun kadang-kadang tresno seni kabudayan Jawi Langan Tayub iki ketemben. Nggih Kang Mas, matur sembah nuwun. Katuraken sugeng kuntur kemawon, sugeng tindak. Matur sembah nuwun rawuhipun mugi pinaringan karya wilujeng slamet awit sasana bahagia mriki wonten margi ngantos dalemipun suwang mugi tansah pinaringan rahayu widodha. Nggih, apabila kalajeng lir gumanti ingkang badhe pikantuk pakurmatan sampur kalajeng saking kadang-kadang paguyuban Tayub Setya Budaya kalian Sendang Arum ingkang wijil saking tlatah Kadembangan Boyong. Apabila saking kadang-kadang paguyuban ingkang kasebat kepabile sampun samiga ing diri kepareng jengkar saking sasana kalajeng pikantuk pakurmatan sampur pekaten. Nggih. Sinambilan rantu anggenipun kadang kala sepuh Bapak Pramugari anggenipun saos pakurmatan sampur kepareng kula ngaturaken Kintakawala utawi Pambyawara dumawah saking panjenenganipun Bapak Kurniawan dalah Ibu Kurniawan nyuwun donga pangestu saha rawuh panjenengan sedaya tanggalipun 11 Agustus warsa 2026 manggen wonten ing Dukung Lebo Dusun Krajan Kadembangan Boyong Puli Trenggalek. Panjenenganipun Bapak Kurniawan kawantu-wantu rawuh saha donga pangestu panjenengan sami sepindah malih tanggalipun 11 Agustus warsa 2026 Bapak Kurniawan kawontenan lelipur inggih menika campur sari Tayub. Apabila panjenengan sami ingkang rawuh dereng pikantuk undangan utawi ulam ingkang resmi pramila sulih sarira saking panjenenganipun Bapak Kurniawan wara-wara wonten ing kalenggahan dalu menika mugi ndadosna pambiwara utawi undangan ingkang resmi matur gungging panuwun kawigadosan panjenengan sedaya. Sepindah malih kunjuk dhumateng para kadang-kadang seni utawi paguyuban seni Tayub Setya Budaya menggahipun Sendang Arum ingkang wijil saking tlatah Boyong. Matur gungging panuwun ugi wonten ratri kalenggahan dalu punika kadang-kadang Arum Budaya akhiripun adicara kebijakan wonten dalu punika tansah pinaringan karahan slamet ugi kalampah kanthi lancar mboten wonten rubeda punapa. Asengguyung matur gungging panuwun saking kadang-kadang Arjuna Laras ugi
saking profesional audio Artista Audio aseng kuyung ugi live streaming dalu menika adicara gebyakan saking Kimi Multimedia. Matur gunging panuwun.